Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Timpak sepeda sama Dek Rafa. Pandara sih, Ma. Ya. Sebentar. Sewenenge dene nek dijak jalan-jalan ini iki kapan delok iki. Dek inangane lemah ka lho, si jembrung tak kon golekno wong resik-resik. Lem ora tak budoi mbah jape wong ora percaya mangke. Ora ya iki. Ora ora. Lah iki panggonane lho, jembrunge tenanan ya. Kayak ngene iki lho, tak kon resiki, tak kon golek uang. Kan ora cukup jalane ngene. Kayak ngene iki sih. Iya, mae wae cedak mangko. Eh, Pak, percaya apa ora nek reget? Lah iya. Bisa tenggak lina. Kadil njebule kaya ngene iki. Mundur lah. Susah digolek nomer ben rusak ya. Dadi diopeni. Dalan kanggo sumomah nguri wis disediakno ngger sing kene. Jalannya di luar menanam ini loh. Lagi itu di luar menanam sebuah buru punya. Terus di sekian ini. Ini ya Pak ya. Itu sama sekian. Ini itu semua ini. Ya terus mana yuk tukut saya. Wes ngono ae, wes tak golek tukang resik-resik. Sesuk kelanjutane. Kan gak gatelan sing liwat kene. Wes, pokoke golek amal-amal lah. Amal opo ae? Kote po. Kok iki lha ya Bu yo anone iku. Mati sedeke main bayu ngono. Dheweke main bayu sing. Kok tidak dalan. Wong mati ae duwe dalan apa nek wong urip yo. Kuwi kudu duwe anu. Dadi nek kaya dalan ku yo ibarat Pak campur, Pak. Gorengannya 5.000.
kondisi Siti, Mbak? Siti ae. Ini gak sampai sekok. Dari Mbak Sri rak dodol. Mbak Sri siapa? Paling enak yang kemis. Yang kemis itu kurono. Meni ya gak sih dong. Apa gak dodol? Kemis kurono. Yang kemis aku. Wes kan botak ambe pindang. Itu masak apa nak? Ora masak. Oh sekel kase podo ya nak. Kok kase podo mbak aku. Anyar mbak. Oh, kowe anyar kabeh mbak Nana. Anyar kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cuma berkah ini mbak Nana iso tuku marik-marik ya mbak ya. Jadi dari berkah ini iso tuku marik-marik, iso tuku motor, iso tuku ya mbah raketan mbah piye. Ya piye wes kono wis ora sah dia omong ya. Wis ora penting alhamdulillah. Kota. Jangan coba ya. Aku larang, tapi aku nyanyinya semua. Kali ki yo. Iya. Harus sambil ya perana. Siti ae, Mbak. Ambek tempe apa campur aku sebab. Aku kok minang ini ku wakrak kok duit. Jadi rasa aku cedak langgar kayak gitu, langgar kayak jadi masih neng ngaji neng kono itu yo jalan raya besar mobil api-api ini yo kan terus ini yo mantan jalan ini medeni ya tapi nyoteng anggar beh damai. Oh, masyon tak soteng. Naik ngaji nih masyon. Wetai gede-gede gini kerja. Wetai gede-gede jahat. Bisa damai serata melanggar ker. Tol duwe cah cilik gak iso. Ya kayak gedongote. Gedongote langgar. Ini kajar bayi. Allah ya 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 Allah
Menuju cari-cari bunga. Wes, muka-muka laris ya. Amin. Wes, wes tersedia. Ora usah masak wes dimasaki Mbak Naro. Be aku nak. Yo, wes iki ditutup ya. Tutup. Yo. Oh. Latihan mae genten. Wes ger. Wes ta. Wes ger. Dengar dinongo ger. Oh, kok dhe cangkem dhe apa kok e omong mah. Wes degake. Tutup. Wes ger. Ger. Wes sak menae ya, kelakae mak e dino iki. Dengar dinongo. Dengar dinongo. Muka-muka sakaran. Panjang-panjang umur. Kiatan nasib kalah. Dari terus kita sambung naik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.